tiang-tiang sing memaksakan khilafah, memaksakan apa? Khilafah. Ki Allah janji tiang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi saka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la astakhlifannahum fil ardi kama astakhlafal ladzina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Wa ada janji sapa Allahu alladzina amanu ing wong-wong sing iman minkum sang sira kabeh wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh. Allah janji ning wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh la yastakhlifannahum yektine bakal maringi kekhalifahan sapa Allah, maringi kepemimpinan sapa Allah hum ing alladzina amanu. Ngekei kepemimpinan fil ardi ing dalam bumi badalan hale dadi genti anil kufari saing pira-pira wong kafir. Kamas takhlafa kaya oleh ngekei kekhalifahan sapa Allah alladzina wong akeh min qablihim kang sedurunge alladzina amanu. Kamas tukhlifal ladzina min qablihim kamas takhlafal ladzina min qablihim. Bil bina lil fa'il wal maf'ul lan maf'ul kamas tukhlifal ladzina min qablihim. Rupane mim bani Israila saking bani Israel badalan hale dadi genti anil jababirati saking penguasaan kaum Jababirah, kaum sing sombong-sombong teng Israel ini. Wala yumakkinanna lan yektine bakal ngekei keteguhan sapa Allah, kenyamanan sapa Allah, kemapanan sapa Allah. Wala yumakkinanna lan yektine bakal maringi kenyamanan atau kemapanan sapa Allah lahum maring alladzina amanu, dinahum ing agamane alladzina amanu utawa tatanane alladzina amanu. Sifatid din alladzi yudin irtadha kang ridha sapa Allah lahum maring alladzina amanu. Wa huwa ta'addin alladzi irtadha iku al-islamu Islam. Bi ayyuzhirahu gambare araf yanto menampakkan sapa Allah atau menangno sapa Allah. Ngetokno mawon sing mesti bener iki. Populerno sapa Allah ing hadatin ala jamil adiyane ing atase sakabehane pira-pira agama. Wa yuwasi alan jembarno sapa Allah lahum maring alladzina amanu fil biladi ing dalam pira-pira negara. Fayam likuha mongko maringi kepemilikan to fayam liku mongko nguasani sapa alladzina amanu ha ing bilad. Wala ibadilan naik tine bakal maringi genti sapa Allah ing alladzina bitakhfifi kelawan diwaca takhfif wa tasdid lan tasdid. Mim ba'di khaufihim sause rasa wedine alladzina amanu. Wedi minal kufari saking ngadepi wong kafir. Wong Islam riyen wedi wong kafir digenti amnan ing rasa sentosa. Dhisik wedi be wong kafir saiki gak. Waqat anjazalan teman-teman maringi kesembadan sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah. Lahum kedue alladzina amanu bima lan perkara dzikra kang mesti disebut apa mah. Wa asnalan ngelem sapa Allah taala alaihi ing atase alladzina amanu bi qouli lan dawe Allah ya'budunani la yusyriku nabi saya. Ukuran mereka jadi hebat nak ya'buduna nyembah sapa wong akeh ning ingsun. La yusyrikuna ora padha nyirikna sapa alladzina bi lan ingsun sean babar pisan. Wa tidawah la yusyrikuna bi sean iku musta'nafun iku utawa dua tidawah ya'budunani la yusyrikuna bi sean. Iku musta'nafun kalam musta'naf kalam sing ngawiti fi hukmi ta'lil ing dalam hukum ta'lil hukum illat. Maknane mereka diberi kekuasaan mergo ya'budunani la yusyrikuna bi sean. Maksudnya niku kalam musta'naf tapi fungsine ta'lil. Wa man tisabani wong kafaro ngafiri sapa man ba'da dalikal inami sause mengkono-mengkono paling kenikmatan minhum saking alladzina amanu bihi kelawan ikilah Islam nggih. Wong sing mungkiri keislaman atau pentingnya Islam, wong sing ingkar faulaika. Monggo te mengkono-mengkono kabeh ya mulaika iku alfasikuna sing fasik kabeh. Wa waluman dekawitane wong kafaro kang ngafiri sapa man bihi kelawan ikilah in'amul Islam atau nikmatul iman bil Islam, maksudnya Islam nikmati Islam. Iku kotalatu Utsman, iku para pembunuh Sayyidina Utsman.
Kotalah jama'i kotil, kotilin kotalah kafirin kafaro fajirin fajaroh ning cara nahwu. Kotalah tu Utsman iku pira-pira pembunuh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Fasoru ngangge sin apa sotne? Sak sin, tak. Sot nggih. Fasoru mongko padha dadi sapa wong akeh, yak tatilu naiku padha perang sapa wong akeh, saling bunuh sapa wong akeh. Ba'da angkanu sawise ana sapa wong akeh iku ikhwanan iku seduluran kabeh. Wa aqimulan nglakoni ya sira kabeh salat ing salat wa atulan nglakoni ya sira kabeh zakat ing zakat wa ati ulan taat sira kabeh rasul ing rasul la'alakum supaya sira kabeh ta menawa sira kabeh iku turhamuna iku den welasi sira kabeh. Roja ar-rahmat tegese kelawan krana arep-arep rahmat. La tahsabannal ladzina kafaru mu'jizina fil ard. Niki pesene pangeran. La tahsabanna aja nyangka temen sira bil faqaniyah tak wa tahtaniyah la yahsabanna. Wal fa'ilu tafa'il ku ar-rasul rasul. He rasul to he sapa wae sing iman, ke aja geman nyangka alladzina kafaru ing wong-wong sing kafir. Mbok sangka mu'jizina ingkang iso nguasai kabeh utawa nglemahno kabeh lan maring kita fil ardi ing dalam bumi. Kamu jangan pernah mengira bahwa orang kafir itu penguasa dunia, itu jangan sampai pernah. Bi ayu fawituna gambare ento iso ngalahno sapa kufar na ing kita. Toh wa makwahum te panggonane kufar marjiuhum tegese te panggonane kufar iku annaru ku neraka. Wala bisalan elek banget apa almasiru gon bali il marjiu tegese gon bali hiya tinar. Mun kula terangno niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil nggih karek sing darani nggih. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiang-tiang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiang-tiang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane genti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jama'i hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar, ambek Nasara Najran, ambek musyriku Mekah. Niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinane nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan ngelawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab terus Salman Al-Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten ora ono pesawat tempur wis pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun ya, dereng salat asar, nggih mboten salat asar wonten. Qodok masal ya.
Jadi Nabi itu tidak sholat asar maksudnya. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu nggak tenan. Pokoknya kudu detail. Sampai kok nanti kalau nggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara singgo pemecah batu nih. Bodom. Ora muni dinamit to, wonten dinamit to niku wonten bodom. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar. Sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon Nabi ngendikane jek rilek. Lataf tahunna qaisar. Hatta la qaisara ba'da. Wala taftahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam. Sam niku sakniki Palestina, Lebanon termasuk Sam sedanten. Wae wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman iku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng di Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi ki teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk Palestina, muni Palestina diamuk Israel wae bangsa niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu ku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memasakkan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi wa Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraqah. Ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih ngangge bahasa kita mon, Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari napa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraqah wonge rondo ndek elek ngono, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles niku. Niku jare Nabi, ya Suraqah, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Suraqah iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon kanjeng Nabi. Iya lucu ge sampeyan nak nganggo mahkotane Romawi iku lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ne panglima perangi kepelayu. Pas kepelayu niku mahkotane iku ceblok. Lah iki artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah jadi khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 ditambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Walhasil iki terus Nabi yo duwe sisi humoris. Ketika mahkota itu ana Suraqah nagih Umar, ya Umar sesuai dawuhe Nabi, mahkota iku wekku, padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraqah. Di depan sahabat dinggo yo elek, elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong adung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gendeng dadi. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraqah, ikhlak ya Suraqah coplok. Ora jare Suraqah iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraqah Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi gue dibuat coplok, kok didol, dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebatnya Umar. Lah intelijen Romawi ge. Iku gawok sopo panglima Islam iso ngalahno Romawi. Niku nganti datang ke Madinah. Ke
kepen roh dijayane apa Panglima Umar. Wong kok iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono. Bareng takok sahabat, "Aina Amirul Mukminin?" Di sing jenenge raja Islam. Dene takoke aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya, di mana raja Islam? Ha huwa hana aja. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Dadi ora di istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya deh. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugah cek tangi kesik-kesik ya Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilmu. Ya Sayyidina Umar. Kuwawan. Roh keramate sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhire Romawi ku kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid, iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Ahbar, rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir iku kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nateken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Nggih rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Pokoke mlesete saulan. Nah, ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mau 17 wulan sampai 16 wulan. Nah sing ketrucut 11 tahun niku njen ra iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi yang masuk Islam, masyhur kan? Al-Haditsus Tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kowe masjid itu apike piye. Padahal akhir hayate Nabi iku wis kon madhep Ka'bah, eling-eling. Akhir hayate Nabi iku salat mungkin madhep Ka'bah. Ka'bah sing terkenal iku sing teng Masjid Haram niku. Sing nang Abung Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham wis sing napa falan waliyannaka kiblatan tarduha. Ka'bul Ahbar pinter, Sayyidina Umar mesti diakali. Jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Ahbar ya wong saleh tapi di kepentingan. Umar ketika pege masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kula nudi. Kula nak salat mriki parasane madhep. Mriki nggih kula. Dadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhrah. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokhrah. Nggih jenenge napa Sokhrah eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhrah. Dadi engko awang Islam salat otomatis ya madhep Sokhrah ya madhep Ka'bah. Dadi setiap kali mek Ka'bul Ahbar. Ben khas Yahudine ya ijek, khas Islame ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhrah. Ben kok salate ya madhep Sokhrah meskipun ya madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utekmu ijek Yahudi, kok padum aku ben madhep Sokhrah ben ijek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhrah. Tenan. Mulane Masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhrah. Dadi sakake Sokhrah nasibe saiki ku dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Ya wong kok kotoke ngono. Mulane Masjid Umar iku mungkuri Sokhrah. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhrah, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhrah. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sok ben ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhrah. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Ahbar cek kecampuran utek Yahudi. Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus dienggo. Paham iki sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus-terusane cerita sing luwih parah meneh wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki.
Paham ya? Dadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine wae taun 200 Hijriah, dibukae sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaiku dibuka Zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min dzurriyyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu. Anake Karmen mbok Karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Ajane ora usah kesusu saleh to, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu iku. Ya kecuali nak dadi kiai saleh, pengaruhe sekedare gak apa-apa, tapi nak sing over-over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu pokoke ra apik. Dadi paham ya. Maksudnya kalau namung cerita, nak ana janjine Nabi kok aja mbok telan bulat-bulat kudu saiki. Kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki. Repot. Ayo pentingnya ngaji, ben kowe roh data. Ya roh data. Pun paham gitu. Terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener, kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kabundut, Madinah aksarun nas iku kafir. Ora kok Nabi pas kabundut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas tiyang Madinah ketese napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Sangka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kabundut pas Nabi kabundut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia ngenteni napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sampeyan tak critani ngrungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia itu Cordoba itu Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhire ana Andalusia. Nganti nglahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Syatibiyah kira Asapah nggih tiyang pundi? Iku barokahe ambisine Abdurrahman Dakhil. Nanti Gus Wahid sing terkenal lebih Gus Dur edan kesemsem edan kemudian dia anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil jadi presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darane Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi ku wis akhir zaman. Jadi ora iso niru. Nak niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi ku hukume napa? Dipateni. Tapi sing mateni negara aja kowe sakake.
Mulane kula mbek jeneng Mustofa cek keberatan. Tapi kadung Mustofa. Dadi kula intine pesen nek ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane aja janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin nah riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuwasa Amerika. Riyen Inggris iku Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahim. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos lho. Sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat yo Islam. Bukan kejadian luar biasa tadi itu. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat itu kejadian luar biasa. Saking akeh maksudnya itu luar biasa saking akeh. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dielingno. Khilafah ora kudu kesusu. Yo kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Sampeyan saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo lho nggih. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil buli Sunan Ampel di Garwa Mojopahit terus di anak Raden Fatah di pondok nang Ampel Denta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji, diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro, terus gawe kerajaan. Dipimpin rojo. Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus tok Arya Penangsang, Sutawijaya, terus tok Jogja macam-macam. Walhasil barokah perang, barokah hasud, Islam terus menyebar tok dinti. Cara dhisik gak hasud Jogja orang keduman Islam. Ngene kejegeman gedeng hasud iki beno. Hasud itu wae lek tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter pangeran, tetep pinter. Kula sering dikandani bapak, jegeman nyalano pangeran, pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ana Bani Umayyah tukaran be Bani Abbasiyah ora ana Islam tok Casablanca. Barokah wong keplayu Islam tok. Tok budi? Casablanca. Ayo Syekh Yusuf barokah keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke barokah keplayu ku Islam. Mulane Gus-gus 5 kudu tukaran ben pondok nyebar tok ndi-ndi. Nek ora tukaran ubak-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula mboten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokrama nyebar tok Banyuwangi nggih pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi nggih pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline ku. Kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim, kiai mbek kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing barokah tukaran tok ndi-ndi. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan nopo. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbah tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung disolat keempat kelima wis kapundhut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang dadi telu ana telu urung tutup, ana telu
Jama. Nah Jombang alirane sing wingi gegeru jama. Terus MUI geger NU geger. Ada maksudnya kiai ini niku kon jama. Mesti ben ringan. Barno ora wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditamgapi. Barang tak tiyang-tiyang seputi Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Nah intinya konflik itu barokahnya gitu. Makanya cara wong tasawuf, nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhek yang krono sumur gede iku mesti pecerahane gede. Pecerahane ku mampu. Tapi kue nandur mawar ya tetep wangi, nandur serai ya tetep wangi. Mbok ingoni lele ya tetep lemu. Jadi pangeran iso. Ora ana syaraté mawar iso wangi nak gak ditandur peceran. Tandur peceran ya tetep wangi. Serai ditandur peceran. Engko digawe kolak, digawe ngono ya tetep wangi. Tapi nak manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetep pangeran iso buktine peceran yang lahir roh subur, tletong kotor. Tapi dadi ternak dadi napa penyubur ya apik. Engko buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Tapi nak pangeran ngakali kowe gampang pitik mangan kodhok ke mangan daging pitik. Bar wis. Dadi manusa nek sok diguyu malaikat sampeyan. Di manusia akal-akalane gampang, welut, dakok sapi deng. Mangan sapi, mangan telek, jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, jadi manusia diputer sithik ngono. Kayak mangan kotoran, nah, bareng keting, patin, mangan kotorane manusia, digoreng. Bar. Artinya pangeran tetep pinter, barang kotor dimenet selesai. Lah kaya hasud itu kan wis menjamah ning ndi tapi dimeret pangeran dadi penyebaran Islam. Lalu jogeman protes pangeran jogeman, tapi hukum fikih tetap jalan. Nak takoki, hasud itu piye dosa? Peceran piye najis? Ngomong ngono tok, aja muni peceran ora ono gunane goblok kowe. Dadi wis muni najis, tapi aja muni ora ono gunane. Beda ya. Ora takoki hasud itu piye dosa? Tapi aja muni gak ono gunane. Baru kayak hasud itu uang rusir-rusiran, terus ada penyebaran apa? Islam. Mana Abdurrahman Dakhil ke Pelayu nih gue Casablanca ya baru kayak terdesak. Tapi akhirnya jadi kerajaan yang apa? Casablanca, jadi Maghribi. Maroko riyen apa? Maghribi. Mereka barate Mekah, barate Syam disebut apa? Maghrib. Mulane gara ana Syekh kok kulon cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtirtis ana makome Syekh Maghribi ning Tuban kono mau. Jare Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masa Gus masa jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng ngerko kulon disebut napa? Maghribi. Pira-pira mok loro. Ora 20 dadi. Paham ya, dadi niki pentinge ngaji. Terus janjine Allah iku mesti bener. Masalah kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mawon ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis lataf tahunnal Konstantinia. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum napa terjadi. Ratusan tahun sampai awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka mbek pangeran sinten? Fatih. Zaman pemerintahan apa? Ottoman. Saiki wong senengane napa? Kesusu. Lah nek mboten kesusu nggih suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki kaya negara Islam. Wong tatonan yo mulutan. Wong ra salat yo kaji. Wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong kliru wae Islam, wong kliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kulo sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik ya mulutan, tatonan, ya kaji tapi ra salat, gaya-gayane wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medhit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam donya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah piye pokoke hukum. Dadi gak ono nah Islam ning Arab kan wis model yang ngger sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendakep beda-beda.
Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Tahlilan beda daerah nggih beda. Wes pokoke wis kondang tenan Islam Indonesia wis kondang tenan wis. Sampai pengamat tuh bingung. Kulo kan sering ketemu ulama-ulama Mekah, bingung tenan ngadepi Islam Indonesia iku bingung tenan. Kulo nate digajelek ulama Syiah. Nah, gajelek ngeten wae intine, Pak Bahak. Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya, sudah saya nanti masuk neraka karena saya sabu sahabat, misoi sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak kon nutupi aurat gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak mau Mekah walian. Mbok ra salat lah yang nutupi aurat. Jadi bingung. Jadi maksudnya lah wong Indonesia tenang ya. Wong ayu-ayu katokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh katokan cekak mulai. Damai. Nak wong Arab ra salat lah berukut. Mulane kula ngerti. Ya ben kowe sadar Islam Indonesia ku maksud paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah anak roke jadi setuju dadi gak. Jadi dia gak nganggep itu problem ya. Jadi itu kan. Lho iya akidahnya do sunni. Artis-artis yang blodor itu sunni apa enggak? Sunni, mbok sebut sahabat meni radhiyallahu anhu. Tapi nek kon nutupi aurat. Oh, itu rezeki ini, kan mikir. Lah saya tuh curiga, kenapa tidak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan yogi ini ruhin-ruhin niku? Panjang itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh, wong karuan rasolat kok gaya pakaiane ifah berukut. Nah, sama wong Iran sing rasolat itu berukut to, berukut. Wong Mekah sing ra salat lah. Bro, wong Indonesia salat lah. Lotor lagi kan. Malane ra usah dadi pengamat. Tapi enake pengamat kan bingung lah ono sing bayari. Ini fenomena apa? Lho ndekne dhewe cek takok kok ono sing bayari. Lah yo nek iso dadi rezeki wong ndekne dhewe cek takok kok. Di ono sing bayari, wis aja rezekine. Paham gitu, terus ojo kesusu. Poin intinya pesan kula ngaji teng mriki berdasar hadis sahih dan kenyataan itu banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun. Nggih semacam-macam. Nah kados saniki wau kan dawuhe akhirnya Islam nganti tok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam tok Indonesia setelah sekian ratus tahun saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia ono kampung Ampel. Ngomongane nggih omongan ala Surabayanan kok. Nah, nggih, teng Suriname nggih ana wong Sragen, wong Salatiga. Niku agamane ya do Islam. Ya ora pati paham Islam tapi agamane Islam. Wong mbah-mbahe napa? Islam. Dadi nang Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nek pangeran kersane ya. Ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nah, pangeran kersane iso wae. Sakniki teng Amerika iku mulai ana kampung Madura. Lho, piye gitu. Ya berita gembira, ya tenan. Nak teng Nyuza kan penanten Toreko Naksabandiyah sing dipimpin Syekh Hakoni, Syekh Kabani nek bahasa Indonesia. Niku Toreko Naksabandiyah nyewa apartemen kan. Wiridan Naksabandiyah ning Nyuza. Ribuan umat e. Pinggir apartemen wong blodor-blodor sing terus wong dojoban wiridan napa Naksabandiyah. Mlaku lho, nak pangeran ning Nyuza ku ana Toreko napa? Mlaku. Pangeran kersane. Wong kula nate teng Israel teng Tel Aviv ya ana masjid. Ya mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv mboten teng pangeran ngersana wis. Malah ning gone mimbari ditulis ya nafsula taknati min zallatin. Aduh malah kok iki piye. Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo romo syahadat tok roh burda. Pengiran dadi wayak bawa illa ayutimma napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara pertama roh Islam itu Ahmadiyah, jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak, jadi gak ada tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah.
Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena jadi itu agak mengganggu. Lalas yang pertama orang Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nanti ku rati perkara. Jadi kalau suwon jenengan namun kesusu nggih terus engko nak kesusu rapi. Khuliqal insanu napa min ajal saurihikum ayati fala tastajilun. Nah, ayatku tetep tak ketokno tapi ki aja kesusu. Mergo sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ngakoni, mbahku iku mualaf. Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Bukhari ku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah ku arah bahasa Arab. Jadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge apa Bardasbah. Dia anak Ismail Isrodok Kiai, dia anak Muhammad alime ngono duwe kitab sahih-sahih kitab sause Al-Qur'an. Yo proses tok putu. Paham kan yo, mulane kena ngiyai tenanan niku dimulai saiki kiai-kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo berat. Oleh iso wae kaya merejit. Tapi kok cebloke yo. Yo melejit juga maksudnya terjun apa bebas. Nggih kula niku niteni data-data ulama sak donya. Kula gadah biografi niki. Kula nggih kepentingan niku mawon. Saurikum ayati fala tastajilu. Dadi somben niku ayate Allah mesti di. Sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula niku menangi gek cilik kula niku anggere dadi bupati, camat wong ra salat. Angger kapolsek, kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula ana pengajian kudu izin. Mus bar izin cek tinggal-ngal. Nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiannya bupati teko kapolsek nak diundang di siapa pengajian diingatkan. Dalam zaman itu kayak mau coba ada kan dibuka piye pengajian wae. Angel. Saiki bupati gubernur sampai presiden sowan kiai. Dhisik koyo mohal. Terus pangeran kersa. Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai ta ya sembah. Lah iku kan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan angger kiai dek melok isin sebab ya ora usah isin biasa. Rezekine mapan ya. Lah ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nak sugih dosane ya kedonyan kok. Biasa barang normal biasa. Wah niki kula tangisi tenan Gus niki musibah piye biasa wae. Mosok wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane ya korupsi niku. Yang sampun kesusu. Mergo yo ngoten niku terus saniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh ya pun kuwat. Di Belanda di nggih mun kathah lah orang Islam di mana-mana kathah. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam, mulai kathah. Bos-bose nggih Islam. Nah contoh sing rada absurd gini, wong sing gendak Lady Diana nggih wong napa? Islam. Tapi kok elek no contone, tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lady Diana iso macar. Nah intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe maksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah ae. Artine ngeten kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina kalah mbek Israel misale. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa menang. Kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya tidak milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ning Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Nggih mboten. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara gak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham nggih? Padha kalah kok malah sing ati cilik kan ketok setane. Lho nggih kan sama-sama kalah.
Wis biasa ae. Mergo nek meyakini kalah kok malah janggal mbek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki padha kalah. Nyatane orang Kristen ndak sukses duwe kota suci ning tempat kelahiran Yesus napa? Kristus. Malah gawe ning daerah Fransisuf Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungane? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu nabi siapa yang di situ ya? Wah, bingung kan? Mulai nerangno. Lahirin yang klub dia, bingung kan? Wah itu kan sama-sama kalah. Lalu ini kudu mikir, kau jauh terprovokasi tiang-tiang sing gak tahu ngaji. Butuhin nang saiki, wow, eleng-eleng sing ono hadis sahih mawon. Futuhat Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa no masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng.